Gugup ya kira-kira sampean kuwi kok Mbah ora. Ora apa-apa. Aja sok batin wakamu to, No. Lah pripun? Jut lahirno. Kok dadi kleru. Ora apa-apa. Kowe gagrek mboten Mbah Lato-lato. Oh, weh. Lho kowe malah nyoko Lato-latone Mbah. No. Pripun? Aja mbahas Lato-lato. Lah pripun? No. Wah, umur semene iki sengara gagrek ya, No. Ngaten. Bahaya iki nek jin nom no. Leng ora. Yo tenan, Lis. Aja diceluk ngarep. Iya, No. Ratu semaju kene, No. Aja midaki kabel. Kowe maju ana kiper aku, No. Nyelak sane. Ora kiper wakmu kegulan terus. Ayo, iya, aku kiper. Oke. Yeay. Dume bathuke jembar jur nggo bal-balan ngono, Mbak. Piye? Dilokke bathuke jembar jur. Ora ngono, Nak. Awake dhewe iki padha-padha rasa saling. Diweni bathu jembar iki malah lumayan. Kleru jane. Mbah Baut, Mbak Niken terus papae Papah Yusuf. Asline iki arep ngono kuwi, kene ora tanggapi kene. Yo enggak. Wong kuwi anggere roh niken ngadeg e bos dhewe.
ya rapopo. Ayo. Mulane kuwi ta. Wis sapa-sapa arep diarah kuwi. Sapa? Kopir kuwi. Lah iya ta, ayo. Mau metu kono kae. Mampir ora wis engko wae kepengen jane. Ya ora apa-apa ning nek wong kuwi digarapi piye-piye wae ora dinesu. Heeh. Nesu. Nesune nek mengkucire petruk kuwi diuculi, Mas. Lah kok nesu? Ah ya ilmune ora kanggo kaya. Kok ilmu senengane kowe iki, Mas? Ora ayo. Iki awake dhewe atur kula nuwun wi. Heeh. Awake dhewe bengi iki ana ngendi? Awake dhewe bengi iki sowan ana ing tlatah Kerja. Ngestirejo Tanjung Sari. Oh ngono. Heeh. Dalam rangka apa iki kok awake dhewe ditimbali mrene? Ya iki dalam rangka bersih dusun kuwi telung pedukuhan. Ngono. Iya. Enggak tak siji, enggak tak loro lan kerja. Oh ngono. Iya. Dhisik awake dhewe wis ditimbali ana ing gatak. Heeh. Saiki taun iki jatahe kelurahan kerja. Lah ngono. Lah iya. Kelurahan padukuhan kerja. Heeh ta, pancen wis mriki mbok ora. Ha iya. Aja sok gawe ukara dhewe. Ha iya. Iki adhewe kula nuwun uluk salam ning kene nderek Gladi Wanuh. Heeh. Ana ngersaning para warga sak padukuhan kerja, enggak tak siji enggak tak loro lan kalurahan Ngestirejo. Heeh. Lan sedaya pamriksa mobil saking sak kapane won Tanjung Sari. Wes ngono wae. Ha iya. Iki gandeng ngaji carane utawa wujube bersih dusun. Heeh. Ya sing disuwun ya muga-muga sepisan awake dhewe nderek mangayu bagyo lan nyengkuyung. Heeh. Nyoba bakso bakar panganan bae ndak guru ora kepangan. Aku nek wis mayang iki poso. Ora mangan apa-apa, ora mangan apa-apa. Muga-muga Gusti Allah tansah paring rahayu wilujeng. Amin. Muga-muga kabeh kawulaning tlatah Ngestirejo kene tansah senantiasa dalam kemudahan dan keberkahan. Amin. Ya, sing disuwun kuwi. Heeh. Lan muga-muga sak pengere awake dhewe sak rombongan Astor Laras, Ansor Laras. Oh iya. Ansor Laras ana ing kene iki. Muga-muga warga ing tlatah tansah mangke rahayu wilujeng. Amin. Petanene apik kabeh. Amin. Cukut sewu tuwuh ngrembaka. Amin. Hasilnya apik kabeh ya, Mas. Ayo wi. Sejene ngono ya para warga tansah diparingi gangsar lancar. Heeh. Anggone tansah golek pangupa jiwa. Iya, sing do. Makarya tani ya hasilnya apik. Ayo. Sing padha dadi pegawe mundak derajate pangkate. Iya. Sing ngagek do nedeng nglakoni ujian. Iya, iki aku bareng ujian wae, Jon. Aja tak bubarke esuk-esuk. Ha ya ora kok ya. Tetep iki engko tak bubarke jam 4 munggah 4:30. Waduh. Lah ku sinau kepiye? Lah iki karo ning panggungan iki ya kudune sinau, golek kepekan ngono lho. Golek tironan. Ah, mengko aku ora nggarap apa-apa. Ya wis padha aku, ora aku iki nambah itu niru ngono kuwi. Padha wae ora. Ha iya. Ora apa-apa. Heeh. Ya muga-muga ya dongane muga-muga aku iso nggarap pujian. Mesthi wi tak dongake terus. Heeh. Bijine apik. Amin. Lan kabeh sing saiki mergo sing kelas 8, kelas 1 tekan 5 iki do ujian. Heeh. Lah sampean? Lah nek aku mono wong wis gari esuk Kamis iki perpisahan wisuda. Aku wis los. Heeh. Mong kari nggih matur sembah nuwun. Wong nggih, heeh. Mong aku wis ketemu Mbah Bau teneng dalan kono wis numpak sekupi redet. Mulane kuwi ngleling kae. Ha iya. Wis jarikan saka omah. Ha iya to. Heeh, spray sing dienggo jarikan. Ha iya. Wong aku roh mau korden kok. Ha iya. Ya pancen piyayi sing kreatif tenan. Kreatif aku salut. Ha iya. Pancen iso nguripke panggung. Ha iya lah kae wis ning mburi wae. Ya nderek mangayu bagya awet wis kaleksanan ya, Mas. Iya, iki mau ya. Mengawan tekan sore iki mau iki acarane jadilan. Bu ngono. Heeh, kowe ya ndelok. Ora, aku mung dikabari wong kene. Oh iya. Tak kira nek ndelok ora. Kanca-kancaku sing do ngabarke rene, waduh rasulan iki isih do open house. Iya. Mesti genah gelar
sego sak lawuhe. Ha iya, genah kuwi. Heeh, diamperke ya do maem bareng-bareng. Ha iya, mulane kuwi. Nggih, wah jan amplop akeh tenan iki. Matur sembah nuwun, mugi berkah barokah kagem panjenengan kang sampun kersa dono weweh kalian kula sak rombongan. Heeh. Muga-muga ora lokak malah kepro tambah kebak. Amin. Ya. Allahumma amin. Ya, atur panuwun karo sedaya tamu undangan. Heeh. Nggih menika ingkang rawuh ning dalu purika sugeng rawuh lan matur sembah nuwun dumateng Bapak Panewu Tanjung Sari. Heeh. Lajeng matur sembah nuwun dumateng Bapak Lurah Ngesti Rejo Tanjung Sari. Ya. Matur nuwun. Heeh. Bengi ku go rawuh panjenengane pepundenku. Heeh, ya kuwi Bapak Suharno. DPRD Gunung Kidul. Heeh, diderekke karo Mas Rian. Ha iya. Wah, anggere ngene iki wis sinden-sinden do tenang. Heeh. Nah, sair. Ha iya. Seneng aku. Ha iya. Mesthi anggere wis apa sambutan ngono iki terus ngesak ngono kae. Sinden-sinden wis do wis. Ayo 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 ayo. Sanane ngetokne korek arek nyulungku saringan ngono ewe iki sok ora. Heeh, di sepati Mas. Ya apa sing gayeng-gayeng? Apa mentok-mentok apa-apa? Serampat. Oh iya, serampat. Oh iya, men koprol Mbah Baut. Heeh, ayo Mas Sulis. Iya, iki bengi iki. Apa? Iki bengi iki guruku Pak Roni ya uga ngasta dhewe. Oh iya, ana ing jeruk udel jare. Heeh. Ya muga diparingi kelancaran wiwit purwa madya lan wasana. Ha iya. Nah, ya murane. Ayo Mas Ulis. Heeh, monggo Pak Ulis. Iya, diserampat. Sarena lali kagayuh sagara
Eh, rene mbah. Mriki lho, mbah. Lah rak ngono. Titip aku mbah, titip. Terima kasih atas atensinya. Wes. Men-men kowe arek njaluk imbuh kowe. Ayo asa. Icil ayem. Eh? Icil ayem. Lah ngopo nyicil ayem? Anggaran Remason geliga. Budrek. Sampeyan iki sih enom kok ya mbah muda kok wis wah ngampun ngaten umur ki ra iso dicolok. Oh iya. Dek dudak dek sapa njupuk tiban bledek. Sing njupuk sampeyan dhewe ya iku tiban bledek dhewe no. Ketoke nek kula pun aman kali. Oh iya wis ta. Anu Mas Dah, pripun? Bojo kula apa pun dikiri ki, Dek. Lah sampeyan iki piye to ya? Ana bojo kok tinggal separan-paran kok nek temu wong ora. Lah niku pamite teng wingking. Lah. Lha apa gano ke digowo wong ya? Ning mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Tanggungane sih jero nikon kan. Oh ya ora apa-apa. Makane nek pun peh meh lunas niku kula golekane. Oh ya ora apa-apa, heeh. Nggo jaminan. Nggo jaminan iso ana jaminan. Ngapa wong diomongi gek sacet-sacet nek wong wedok ngono kuwi. Gelungan ki sing praktis iso dicopot. Lah pokoke ora iso dicopot. Lah mboten dilem kali sirahe. Oh iya. Ora adus dadi digandul nggon shower. Lah nek sare kepiye? Dalem? Lah nek sare kepiye? Wah emang kurep. Ya kula niku mari mati ning ngemake gelungan. Iki gelungan sing liyane ndi Pak? Kaya ora apa-apa kaya ora. Maksude serepe ngeten. Ha iya. Niki ngeten Mas ya. Pripun? Kalih nenggo bojo kula. Heeh, anu nggih. Kan kerawan Pak Arno. Ha nggih. Ya. Oh ya kersane tindak. Beliau adalah wakil rakyat. Heeh. Dan apabila ha nggih. Bahasa Indonesia lho ini. Heeh. Apabila itu bahasa Indonesia. Iya. Nggih. Apabila mangke kula ngersakaken Pak Arno minggah panggung, nggih. Kedah purun. Nang, kersa. Mangke Pak Arno menika wakil rakyat. Nang, nggih. Sementara saya sebagai rakyat. Rakyat. Saya juga. Nah, berarti Pak Arno wakil saya. Nah, wakil saya juga. Dadah saja nggak pribon-pribon tetap menang kulo. Nangke. Lah iki ngene kil, anu panpa. Kang ayo sing hormat to yo. Nganti keliru lek matur. Anu ngapunten Pak Wakil. Kenapa kok sik to wakil kene ku luwih pinter timbang kulo? Heeh. Mergane nek sing mangkat kulo dhewe ajur masyarakat niki. Lah kok ajur sebab e? Kulo kulo milih ingkang sampun winase saged pun wakilaken. Oh nggih. Anu ngapunten ajeng opo mbayar niku nggih. Nek saya setunggal niki niku mboten sak. Lah kuwi lho saya sak. Lah ya. Nah, ndung. Tak warai dongane, tak warai dongane. Ya. Siap-siap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Aku arep maem lho. Wah, lha kok anggere entuk kae gek awake dhewe do iso mangan. Yo ya yo. Adonga nika-nika wong mangan wis cumpen do kemaki. Dongane Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Monggo mboten ngirangi pakurmatan Bapak Arno tindak wonten ing panggung. Seperti kanca-kanca petara mana? Yo. Apa Mas? Mas Baut ngene, Dik.
Kok ngawur lah. Kan Riko Mas. Lah masa aku nduk. Mas ki sebagai panggilan keakraban ora. Oh, tak kira ngajeni perkawinan. Ora bener menah. Anu, Pak. Ngene. Aku mau kan munggah to. Nggih. Ge saiki aku wis medun, tak medun. Ampun. Lah sing penting wis munggah. Jenengan kula kan munggah mergo pinter. Nek goblok mboten mungkin munggah. Wong kula niki sekolah 6 tahun ya ora munggah-munggah kok. Niki pun kula pilih jenengan sing munggah niku. Dalange ujian. Nggih. Mboten kula pun rampung. Niku pen kula garapke kok. Wes, aku ora iso ndagel nek karo kowe sing penting sukses. Kayak kepiye aku kon ngopo rene bojomu nang endi? Bojo kula niki wae dalem dikiri to. Bojomu kok kowe ora gemati karo bojomu piye masalahe? Lha kok ketoke WA-ne le jenengane bojo kula niku. Syukur. Lah iya iki malah. Lah yo kalah pangkat ge, car kepiye-kepiye. Saya malah curiga, kenapa? Wes laran-laran. Laran pripun iki tak urus masalah niki. Wong niku WA-ne le jenengan dereng kehapus tecek kok. Lah iya mung WA-an, WA-ne mung apik, Pak Harno. Iki bojoku kok nyelot suwe nyelot ora kalah. Berwa-ane ngono kuwi. Lah kepiye Mbak Niken? Iki lho ketoke urip ning ora urip. Niko kene pas dituweni niko jan mboten urip. Ning ditilar mungkur niko urip, Pak. Yakin niko. Lah urip niki jenengan pun kondur le urip niku jek WA meneh. Nggih. Lah kenapa ora urip? Aku ya ora ngerti, Pak, gek jenengan gadah obat napa mboten. Lah obat apa men nguripke bojo kula ketoke gembleger suarane nek ora kasunyatan. Ngono kuwi. Bojo kula cita ngeten. Heeh. Bojo kula. Bojomu. Nggih, mpun, Kyai. Kok njur le gampang menerima. Lah arek nesu wong ya pisan ora wani pindho nyotone, Mas. Iya. Lha ya arek kepiye? Nah, anu. Wes gak bojomu kan rene. Pait kalih, pait. Pait. Bini nganti ora ketulis aku. Ketulis aja kuwatir kok ora. Wes bojomu kan rene aja nggarapi aku. Mah. Mah. Ora mamah jeneng iki Katimah. Dadi iki. Nek kowe bojoku ku ora mamah langsung dilek. Itu mamah kesuwen. Bojomu nek ngundang kowe kepiye nek kowe ngundang mah? Pak. Sekondi Pak, sekong ngarit. Jangan lupa ya Pak, nanti aku mau kerja, nanti pedusnya diganduli. Ayo kok dicampur loh ngene lah. Mosok papa kon ganduli pakan pedus. Wis ora kreko-reko neng. Kowe ku tekan ngendi ne, Tem? Kowe nek kula mengguling kelewat masyarakat kene. Dadi nek ndelalah sing ngandut aja pisan-pisan batin karo baut, gur ngono wae. Nggih, pokoke nek sing nyuwun pangapunten kok garbini ampun mung batos kula. Jenengan lairke kemawon. Wes ini gak terus nopo nembang ngopo ngono wae aku trimo anu. Biasane nek iki niku remanipun wis lekas kuwi. Ngene-ngene baut. Nggih. Tak takon. Kono ngadeg. Iki apa jenenge? Arto, Pak. Arto. Dek, iki apa jenenge? Duwe sing bener goblok banget ya. Wes. Lah kula mboten ditakoni. Lah. Eh pisan gas. Ping pira? Ping 5 apa ping pira? Tenang mawon. Iki apa? Duit, Pak. Duit. Iki apa, Mbak? Uang kok jarene iki. Ayo ne. Iki apa? Uang, Pak, uang. Uang, coba katakan sing jange anu iki, jange dalange iki. Iki apa? Hah? Cuan, bener iki cuan. Goblok banget ya ngono. Ana kaya ngene kok uang nek uang iki. Kayak mamah teko. Halo, Ma. Kamu tuh bikin aku deg-degan sih. Akhirnya mamah datang juga. Ya ampun. Biasa, sing ngiri setruk. Pokoknya akhirnya sing darah naik mesti ngiri.
kaharmu sandalan rumah tangga wess. Saya memang seperti itu. Papa ninggalin aku sih. Habis. Kenapa? Kan aku baru pasang idep. Sampai aku pasangnya kebalik loh. Pantesan. Harusnya pasangnya melumah ini mengkurep. Udah pantesan ngerocos. Di jalan cuma drojos terus lho. Pak Dewan ngaturaken wilujeng dalu. Nggih, Mbak Niken. Nggih. Niki gandeng jenengan pun duki nggih. Nggih. Kayak kula tak senajun. Nggih. Niki wis tak serahke kalih baun niki wau kula kan anu nebak to mboten iso. Oh, coba nek karo jenengan. Pripun, kira-kira nek niki napa Mas Baut? Niki uang. Uang. Apa Mbak Niken? Niki duit, Pak. Genah duit. Kok goblok banget gula bali uang. Genah uang, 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 uang. Uang, uang, niki lah duit apa? Duit. Astane, astane. Ora pas. Pakmu. Ini duit, ini uang, ini arto. Orang gagas aku. Basik. Saru. Orang, guru ini saru aku ya rauman tenan kok ora urusan. Ora pareng mosok jikok dhewe mari basane prasmanan. Ora apa-apa. Sing jenenge peparing ki ya ikhlas. Saiklase sing arep maringi ora ge langsung langsung. Sik iki jaman iki wis pesta berdiri tak kandhani iki. Pak Harno nyuwun pangapunten bojo kula sok ngaten niku. Nggih, mboten napa-napa. Pun maklum napa Pak Harno niku. Maklum nek kalih baut. Nah, nggih. Timbang jenengan sing dados kula. Anyar. Nganu ta Pak Blangko. Ora masalah timbang waras ra entuk pangan. Mending rada miring. Ning marek ya anak bojo. Lah kemaki waras sing bedundia, bedundia kaya. Berapa nyuwun pangapunten kali Pak Dewan. Pak ngapunten Pak Niko ikhlas nggih Pak. Nggih ikhlas rido nggih. Ora cukup meneh. Wah nggih Pak. Anu Pak. Tanglet melih mawon Pak. Heeh takon. Ono apa dhuwit? Iki apa? Niki dhuwit Pak. Ya dhuwit. Anu Pak, ya dhuwit to. Saya tahu jawabannya itu apa. Nah, apa jawabannya Mas? Kecret. Kecret. Oh malah bener kecret. Kenapa kayak kecret? Bener rehala. Aku jawab kecret bengok yo entuk satu. Mau ki jawab apa kecret ngono ben entuk 100. Oh, oh goblok banget kowe iki ora coba meneh. Iki apa? Sik niki to, Pak. Heeh. Mboten cah bedhe kowe. Ya nek ora bener ya ora dikaei kok. Nang kula kami seret kecret kecret. Kok yo kebanget oh, kecret iki. Ono genah iki dhuwit. Ono dhuwit kaya dilokke kecret. Kecret. Kecret apa? Salah kecret iki opo? Iki iki jenenge apa, Mbak? Uang, Pak. Uangnya wis-wis uang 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 wis. Iki disai. Mozar. Tepuk tangan kagem Pak Harno. Mangdo keplok najeng keplok. Lah malah gur ngerel wirang kok. Ya ora ngler wirang, ngler wirang ora. Ora teges kono kuwi. Pak Harno kan piyayine senengane ngoten niku. Sendir leng apa, Tro? Sing dipikir Mas Rian ro Pak Harno. Iya, Mas Rian. Biaya iklan Mas Rian. Biaya iklan Mas. Kulo sebat asmaniku. Biaya iklan. Arang sing kulo iklan. Sentir lengo potro. Sentir lengo potro. Sing dipikir Mas Rian ro Mas Harno. Nih. Biaya iklan. Biaya iklan. Ono wong golek rezeki lewese ora sebah ini. Jo geblokeng wetengmu. Lumune aja bang bayi. Eh mbah, isik tambah siji. Lah piye? Esemane Mbah Bardi gawe tentrem atiku. Iki piye? Iki piye kok ra eneng biayane? Sentir lengo potro. Sing dipikir Mas Rian ro Pak Harno. Matur nuwun, kula mboten nyuwun biaya iklan niku. Kok terus ngono? Oh, Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lu, niki saking Pak Lurah Pak Hendri lho. Lho piyayine kok lomo koyo ngene lho, Pak, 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 Pak aku dadi ora kepenak to, Pak, ning ngene iki. Ora kepenak tecekle ben kepenak ngene. Aku ki ora arep main perasaan. Main perasaan yo klingsir aku lho.
Wong senengane. Nggih, Pak Lurah, Pak Hendri matur sembah nuwun katresnanipun. Dek. Sopo njiko? Gemblekan gedhe. Nek gemblek gedhe ket Pak Dik ajeng nyumbang lagu. Wo. Tak kira nek munggah ki nyumbang. Dilumbuke engko dindum bareng. Sing jenenge senek karo wedang ki utama, mula nek wong Jawa ki tegese wedang ki jenengan pirsa ora. Wedang yo unjukan. Wedang ki tegese ngawe kadang. Weh. Mulane wong Jawa ki keterkenali rukun nek wedangan, ayo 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 do wedangan yo. Ayo ayo do wedangan yo. Ora mungkin neson kok mampir. Lah iya. Mesthi kan kadang sing seneng mampir. Ngono, ana tembungan iki wedang teh pahit, teh legi. Pahit ki tegesane pahitane ngurip. Wong urip ning alam donya ki kudu duwe pahitan supaya eling marang Gusti kang murba dumadi. Bojo. Ceploke saka kamar mandi. Tepuk tangan rumiyin. Sing jenenge ana pahit ana legi. Legi ki saka tembung legi, legawa ning ati. Wong urip ning alam donya kudu tansah legawa maneng kong puji syukur marang Gusti kang murba dumadi. Saka mburi langsung resik. Saiki pertanyaan. Pertanyaan iki, kula niku oman apa mboten? Pak, kula niku playon mbok nyuwun sitok pahit. Nggih, Pak, kula ngene pahitan. Niki wae ugi wonten titipan Mas Da. Alhamdulillah. Ya, monggo jenengan ingkang maos, monggo. Amin. Lho wis suwek amplope. Dasare mboten dilem ampun cubriyo riye. Ketoke wajah. Ya pancen nek sawangan niki nek bojoku ki ya ora meyakinkan. Ketoke wajah kriminal ya aku ki. Matur nuwun nggih Pak Dis, sehat selalu. Panjenengan waos. Kaya iki ya kathah. Mas Dan nyuwun podhang kuning mugi-mugi warga Walang Mbah, warga Desa Kerja. Enggak tak satu dan dua rukun selalu dan ternaknya sehat selalu. Amin. Oh, nggih. Iki nembe kathah musibah ternak. Lho lah. Penyakit lato-lato. Berarti lato-latomu ya kudu tak openi, Pak. Wingi wis tak vaksin kok. Men ora kene penyakit. Vaksinis. nganti kaya kebak gurem didercis. Mung senengane nek sik saiki kewan ki kudu diati-ati dijagani kebersihane ben ora kena penyakit sing jenenge penyakit lato-lato. Heeh, wingi Kang Gito tak mung Kang kuwi pedhetmu timbang loro jang turu aworan bae aku. Jaga kebersihan aku. Yo ora. Napa menika Mas Dalan? Iki sing podhang kuning wae saking Soto Pendowo Jalan Magelang Karang Wuru Kidul. Oke, lor piyungan. Apa meng lor piyungan wae. Nggih. Sesih malih. Iki enten nyuwun gendeng sinom lo gundang. Lo gandeng. Mangke dawahke rujak jeruk nggih matur nuwun Pak Sahno saking Pak Sahno. Oh nggih. Pak dheweke dereng si osah kok. Pak Sahno ki asmane. Asmo. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dalang menika kula Pak Yakno Sukiran badhe nyuwun lelakon podhang kuning lakon niku kula kentenaken katur putu kula Gibran kalian Bila matur sembah nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dheweke sik. Iki dibagi karo jenengan. Nggih. Nggih. Kene Pak iso maca ora? Ha karo iki. Sing kon maca sik. Oke, loro-loro loro. Sik kosek. Kosek sak. Kosek iki disuwek sik. Senenge gotong royong kene sing maca, kono sing nyuwek amplope. Ya, Mbak. Ha wis entuk akeh banget kok lho. Wis santai. Mangke ya didom bareng. Mangke pun dom. Wingi didom bareng ning gek mboten uman kula. Lah sing penting lek dom kawis bareng. Ya sing kumanak bojomu kan ya padha wae. Iya. Bebebebab. Waduh angel macane, Pak. Bebebebab. Niki wae gratis ongkir napa? Bebebab. Wong arep pinter ki diragati. Bak. Ngendi ono bakule sapi. Njur aktif. Sapi rokel nyuwun lagu bojo loro. Bojo loro apa bojo loro kuwi? Gem karang taruna lan sedulur kabeh. Nggih. Bakule sapi. Bakule sapi rokel. Rokel, matur nuwun. Kowe khusus sing sapi rokel, sing jinak ora gelem. Kuwi lujeng dalu Mas Da. Nggih. Saking kula tlutuh gedhang jungi. Oh, nggih. Apa kok ilang? Nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi. Matur nuwun. Kok pokoke yo nganti ngkluk bae.
aku ya gelem-gelemi. Sing goblok e pokono pak aku. Nggih, dipinangkani setunggal boko setunggal. Iki ontene. Oh nggih. Nah, dari luar biasa. Nggih. Dari Pak Sukamti Indrini. Minta lagu Lintang Rembulan. Nggih. Lintang Rembulan. Oh, mungkin sing sing kudu riyen sing diaturke sing alus-alus. Oh, sing alus rumiyin. Sing podangku ning rumiyin, nggih. Nggih. Podangku ning nek bojoku. Bojoku ra pas nek podang. Lho apa? Lah koyo ngene iki paling ora plek ci. Emprit ya. Aroma no ampe ngompo nek ketel raprit mesti mandek. Lah mbok ganter to podang sprit. Ngono leren ngandan. Arokur leci nyantane ya berhasil ya. Yeah. Penontonnya luar biasa, sedaya mugi pinaringan berkah barokah sehat. Ki yo ngaturke matur nuwun Bu. Kalih sedulur-sedulur, gadak tunggal kalih kerja panitioso ngatasi awake dhewe. Wis saben-saben coba kene kok isih dikeparengke nderekke Masda. Mula suatu kehormatan. Matur sembah nuwun lah. Dalang viral yang lagi kondang paribasane tasih wonten ing bangku sekolahan yang luar biasa jam terbangnya jus lali harap ngelilihi ke piyanya jam mimpi terbang ya bu pak nyumbang lagu meleh wuh wedang meneh boleh jojo ini malah kintel intel orang kintel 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 kok namat ke aku kok kapolisan bilu bagi Rocky kintel kintel elah pak din amit gih pak kintel kok namatnya aku coba tindingannya mas niki saya ngaturnya sinten mas dah kodang kuning ngeran kali kenggar woh unji pokoknya ngemban dawuh lo direk makanya ajeng sinten saya ngatur nadian wujud temong peksi gak aku ini rauman sakrene itu gue jalan gue jalan gue jalan ojo nganti kesodok pangeran baki aku isi harinane jembar iya pak agawe talining bronto alus manis sakso tur making. Ya kudu. Lah ya kuwi vibrasen. Apa? Vibrasen. Oh, Mac Tyson. Kok ngatur mic karo ngene. Mac Tyson ki ngene. Mac Tyson. Vibrasi. Oh iya iya. Kudu diatur, ya. Lah ya ora. Nek pas ben itu arep nyuworoke ya aja didohke. Oh. Iki, Pak. Eh, jenengan nyenggol bojo kula, Pak. Kok genah bek iki wis entek barek ngene iki. Kesempatan yo. Nyoh sisan. Nene bojo ki dilindungi ora ditawak-tawak. Lho terus kira-kira menang lene kok ra jer kowe ngopo? Jare garwane sampean ki nek ning panggungan iki milik umum. Anu pun kula busek, pun kula busek. Bojoan ki nek ning mburi lek nek panggungan ngene iki bojomu milik umum. Ha yo aja yo. Wis tak rewangi kepiye caraku membahagiakan istri. Saya ini sadar toh, iya. Di balik suksesmu itu ada doaku yang selalu menyertai. Iya, saya juga tahu sayang. Allah, di balik suksesnya seorang istri, megalong ada bilang suami bilang yang teraniaya. Iya. Waswing gona kula lono. Yo rasah nganggu ngono to. Golek isi podang jenar. Ibu. Ibu gludrek. Ibu bunga. Ibu bungae. Ibu bungae atiku Kang Mas.
Aja guyu le. Kara melu guyu. Ibu. Ibu bunga ing atiku. Nya. Barengan yo, Pak. Nyandi. Nyan. Sing manut ngeng, Pak. Amit nggih, manut irama. Nek aku sing endek jenengan sing dhuwur ning yo manut ngeng. Nya. Sepinten, Mas? Nyandi. Ya wis, wis. Siji, loro, telu. Nyandi. Eh gedhuwuren lha mung ora manut. Lha mosok aku dicuthukno pojok dhewe iki kok. Dasare sentimen kowe. Nek aku sepira, Mas? Nyanding lah pas coba nek bojoku nyanding siji mbah siji nyanding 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 ya aku coba mas nyanding bisa dadi katampiyo menika ingkang pun kersakaken podang kuning mugi ndadosaken jambi saya sawetawis. Ayo mulai bojoku ireng. Anu nak senang dan nak urat hati kita. Ayah, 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 bang Loro. Esok awal nengok mahes orang rasa. Lega luyuran, aku le isengat tak sayang. Mubang, mubang, miterang kon. Okay.
bingung. Sate, kersakaken podhang kuning. Sakamat kamat ponaturaken. Katur Bapak Ibu ingkang mirsani ugi ingkang wonten live streaming. Nah, ini ada titipan. Titipan lagi dari teman-teman streaming iki. Oke. Mbah Baut karo Mbak Niken iki kaos. Alhamdulillah. Mriki, Mbak. Iki. Iki tak matur. Sutaosken jenengan. Nggih. Di sisan mangi iklan ke. Oh nggih, ini Pak. Sido neng persyaratan. Yo feedback kuwi sing bener ngono kuwi. Nah. M. Lah kok meng iki lho. Menika dari sik tersinggung aku. Gonku pendek ibu. Orang wilangannya pendek loh, gue ngaten tak kira gue naku pendek. L panjang. Oh, wah, nengke to E sesak bu. XL. Yo Ranji, menika wonten kaos. Ini dari teman-teman, dari teman-teman streaming. Menika kru dari Mas Dalang. Sik dibuka. Bapak Ibu mawi ngersakken. Monggo menika kaosipun kados mekaten wonten gambaripun Mas Dalang. Wonten kaos lengan pendek dan lengan panjang. Nah, sing apik. Kusik, Pak. Atraksi kaya bapake moke lho persis. Alan. Amit ya pakmu. Nah, kudu ra entuk tiba lho. Kaya bapake moke lho. Jek kaosipun kados mekaten Pak Bu. Contoh kaosipun nggihipun wonten gambaripun. Ada gambarnya ya. Mas Dalang, ya, Mas Dayusuf. Ada tulisannya Mas Dayusuf. Kaine bagus, anyep. Ning ati-ati iki. Lah ngopo? Lah iku ora iso ngegimke iki dalange iki. Lah kok iso? Yus terus. Asem. Nggih. Ya, sehat-sehat ya, Pak. Sehat-sehat, Pak. Nggih, menika wonten gambaripun Mas Dalang, monggo ingkang ngersakaken lengan panjang atau lengan pendek. Lengan panjang berapa, Mas? Berapa, Mas? 80. 80 yang lengan panjang, yang lengan pendek 75. 75. Kacek 5000 monggo ngersake sing saya lengan panjang napa sing pendek. Matur nuwun. Nggih, rada murah sik kiwa panjang, sik tengen pendek saged. Kayak media nih. Mung senengane ini dari teman-teman streaming bagi yang ngesaken bisa nanti ke belakang panggung atau di sebelah kanan panggung. Ajeng tumbas kaosnya Mas Dalang. Buat kenang-kenangan. Iya, boleh. Iki ngaten, Mbah. Niku asline iki arep didumke. Nek gandeng stoke dikomeng sithik dadi didol, ndak kuku ngene-ngene. Nek jane mboten napa-napa lho didumke. Niki kan biayi sekitar 2000. Mangke gek gentosan le ngagem. Kok sing keri dhewe wis mulur. Bar iki dienggo kowe. Lha dadi semene iki. Monggo penggemar Mas Dandi. Ini dari kanca-kanca streaming, matur nuwun, Mbah. Kita juga sing bener to.
kita juga selalu menyapa yang ada di streaming ini setiap Mas Mas Dayusuf itu ringgit cucal selalu mirsani titik dan saran membangun, terima kasih sekali tanpa panjenengan kita semua bukan apa-apa. Nuwun, ini ada yang dari luar negeri, ada yang dari pokoknya luar biasa penggemare Mas Jalang Dereng Rawuh mirsani menanti sudah luar nasional dan internasional. Sehat terus nggih Mas Dalang. Amin. Matur sembah. Penggemarnya banyak. Awake dhewe yo melu kebagian rezeki. Lumayan lho fan-fane awake dhewe. Piro, Pak? 8. 8. Lha malah iso nukono kaos timbang kokean judhek karo ngeneh. Lho. Senengane iki wis ribuan puluhan ribu. Monggo menika. Monggo napa melih Mas. Sing ditunggu-tunggu ki biasane Mbak Mega. Heeh, iki mau kon apa ki WA ning ki tak waca sisan iki. Ana sing njaluk. Wong nyopot. Nyopot. Iki kepiye to? Ya jur. Bulane nyantel gulu. Teret-teret kok ora tugel-tugel. Ya sing ditunggu-tunggu Mbak Mega biasanipun Pak Dalang. Positif kecake. Mas Dalang. Iki manggon WA iki sing nyon ngapura ya karang ora ning kene iki HP ku ora nek sinyale dadi. Wes dinding melih niku nek tumbas HP sak sinyale. Ora maksud iki kan panggone iki mun sebagian sab daerah iki provider iki beda-beda. Lho nek nggen kula mboten mengriki tok le mboten ten sinyale. Turun WA mboten ten sing mlebet blas. Lah pundi? Kok iso? Paketane entek. Kan luwih tenang timbangane kemunting. HP anyar nganti sprene yo ora nek wong telepon. Lah wong alisine yo gur kowe tok kok ya. Sarat telepon sapa? Monggo menika dos pundi? Ngasih watu-watu aku ngguyu sampean. Wah jenek nek saged gumujeng niku lega teng penggalih. Lah niki mbaken sing lemu. Meng ditahan ubah kabeh. Ya kan nek piyayi putri ki jaga imet, Pak. Mosok ana wong guyu kaya ha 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 yo ora tak yo. Ya rasa banget-banget no nganti ponak kabeh. Ning yo los wae nok los wae aja ditahan. Los. Eh ora los. Lho ora ketok mrembung to gara-gara nahan to. Kuwi daleme cerak kene lho kuwi. Pak Lurah nyuwun pangapunten. Lho Pak Lurah ki utuh rememeng aku ki wis dibuang saka ngestir. Di rakyat ngeten iki aja pripun. Lah nek umpama di rakyat telu ngeten iki iso mudhun kok Pak Lurah didik ngrasake. Dawuh menika Mas Dalang. Mau nggon WA iki ana sing recake caping gunung. Oh nggih. Lah men dikancane karo tiwik men ngadeg karo jenengan karo Oh nggih, Mbak Mega. Heeh. Kali Mbak Mega. Mbak Mega, ayo no tak tulungi. Seperti Mas, heeh. Ini no alan-alan no. Jeng dalu kagem sedaya warga. Gatah, setunggal kali. Kerja. Ngaturaken sugeng dalu iki kagem Mbah Baut. Iya. Papah Baut. Papah Baut. Oh, Papah Baut. Lah papahe semene iki wites sepiro? Eh, kleru jane. Mbah Baut, Mbak Niken terus papahe Papah Yusuf. Asline iki arep ngono kuwi, kene ora tanggapi kene. Ya enggak pas lah mosok papahnya seperti ini, mamahnya seperti ini. Nanti citraannya rusak dong. Papah niku lah maksudnya ayah ibu ngoten lho. Oh, iya. Jadi sebagai orang tua. Mriki Mbak Mega. Menika digangeni warga masyarakat mriki ugi yang di streaming. Dan luar biasa ini suantene Mbak Mega juwes. Suwe aku marai. Juwes nek nyuarani. Aku nyuarai iki berhasil bojoku tak warai. Wah. Ngopo? Nganter iku nentek bumbone. Wah bengok. Iki caping gunungan kok. Wonten nggendutan caping gunung. Ya nyuwara sithik enake. Aja rono lho, aja ning kono nek kene.
pandangan ki biar fokus. Mengganggu saja. Aku arep ndelok cintaku kowe. Iya ne, iya. Aku ya wis tau nom rasa manas-manas iki. Mulane iki nang waktu sing nom. Tau nom. Tak kira langsung tuwa. Ah ya kur ngono kae. Terbawa waktu ya kur. Lekus. Pak Ipung, Pak Ipung. Mangga, Dek. Saben bengi. Saben bengi. Ayo Mbah Bau. Sulis. Elok. Pak Galang ya en. Ora ngedram iki. Ora. Ayo karang Mas Ron iki ngasto dhewe. Ringgit. Oh, ringgit. Ringgit. Kula Mangga Pak Galang. Hamong karo jana. Kakak. Eh sendale sapa? Urusane nyowo e wong kaget iki. Ya kuwi lho, sendale sinten niku? Mbah kabeh. Kowe mau bar midak telek lho. Wah. Yo. Aja diganggu nek Mbak, Mbak Mega Gibowo aja diganggu. Anu Mas Blen jenengan pateni mek kula kali kanca-kanca. Aja. Iki ana meneh nyuwun lagu sragenan. Kagem sedaya pamirsa saking kula Mas Kris kerja. Oh nggih, engko nggih, sebelahane pasir niku. Oh iya, tenan. Nyutori pasir putih-putih saged ngecer. Wingi kula pesen 2 kilo. Lah nek pasir iki paling ora ya. Lah dhuwit tekane semono. Tonggo teparo doget bebot pesen pasir godam. Dikreseki 2 kilo. Asem. Ceng tumbas pasir. Kano. 2 kilo. Gunggure kan nur kone iya wah mumpun mak mumpun mak gegrek mboten Mbah Lato Lato. Oh weh lho kowe malah nyopo Lato Lato ne Mbah Lato nok pripun aja bahas Lato Lato lah pripun nok nek umur semene iki sing ora gegrek ya nok ngaten. Bahaya ki nek jenomno. Aduh. Kulo nok nikene gumut sing nganti yo. Kambing wae mata. Ki kok nganggo parikan. Nggo parikan. Anjeh. Iki sing do nandur pari aku ki jagung wingi ora arep melu aku. Parikan ki pantun. Parikan ki tegese pantun. Oh, lha iya pantun kan pari. Wis karepmu, Mbah. Lha iya sakarepku lho por nyilih sapa-sapa. Wong karo Pak Dalang kok semaur wae to. Ayo nok terusno, nok. Ngguna. Pasang gaya sul. panggilannya itu Mas Sulis itu yo paling ora aja mburi no. Aku iki sul. Aja ngarep mburi. Sul bener lho, sul. Lis paling ora. Yo tenan Lis. Aja diceluk ngarep. Heeh. Ayo nok. Restu semaju kene nok. Aja midaki kabel. Kowe maju nok, kiper aku nok. Nyelak sana. Orang kiper wakamu kegulan terus. Ayo ayo, aku kiper. Oke. Yee. Tumeh batuknya jembar jur gue bal-balan. Ngono mbak. Ye. Diloknya batuknya jembar jur. Orang ngono nak awalnya diki podo-podo rasa saling. Diwene batuk jembar ki malah lumayan. Wah mungkin yang jembar udah badu eh. Lain apa? Lelele. Pripun? Geger, geger. Oh geger. J
Cuang kelegan cuang. Pakai bareng wong sakke lampu yo mayang mayang leng pet mati. Semangat tok. Saking semangat. Yo monggo Mbak Mega. Pacita. Wis teyang lho we. Oh nggih nggih nggih. Ya ora apa-apa. Kalau sing demung lho, Alpan lho kan. Ku yang iki lho. Hah? Yang iki. Lah jare dhisik RC kok siki Alpa. Masak jeruk minum jeruk. Lah ten ngono tenan. Oh ora apa-apa. Sak dadi sharing-sharing. Ayo Mbak Mega. Kok mundur meneh to nak maju no? Kok mundur melu nak? Jeruk iki. Kamu tetap maju biar aku yang mundur. Daripada kunduran aku. Aja lali engko pari aneh. Panas udan. Kowe gugup aja. Gugup ya kira-kira sampean kuwi kok Mbah ora. Ora apa-apa. Aja sok batin wakamu to, No. Lah pripun? Jut lahirno. Kok dadi kleru. Ora apa-apa. Kowe kleru kuwi ora apa-apa. Lah napa? Lho kan tah habis belajar. Wong kleru ki ya ora oleh nek ora apa-apa. Weh ya wong ki ora sempurna ki nganggo kleru. Arep pinter nganggo goblok sik. Kaya aku wis iki sementara tene ji goblok. Ning mbuh kok nyandak pinter apa ora aku ya ora do. Panas. Bu, nek iki tersinggung aku, Lis. Masa dilokke wiyagane idiot lho Pak jeneng aku. Heeh. Aku dilokne idiot. Heeh. Ya wis. Piye ta iki? Kayo, kayak kebangetan karo wong sepuh kaya idiot ngono. Kudune difabel. Yo difabel iki tukang listrik. Kae kabel. Panas sudah. Panas sudah. Panas sudah. Udan panas aling-aling caping gunung. Mbak Niken jenengan ki nek teng dia nggih ngeten iki. Ngobatke napa mboten? Wah, no, nek ning omah iki gek gurdo kepuk aku. Meneng karepe dhewe wis, Pak. Wong wis tuwa wae gek kowe kamar kono, aku kamar kene. Lah aku kira awakmu ki pisah ranjang lho, Nok. Lah niki pinjal ngene. Pisah ranjang. Mergane nek dadi siji gur cilik ranjang iki ora sedeng. Gek pisah ranjang aku ning ngisor. Bojoku ning dhuwur, gurane kontek kring, aku dong aku ki. Napa niku artine? Kok kok no ranjang sing gedhe oh, maksude iki. Oh, ngaten. Lah iya maksudku. Anake gur ambu PPO paling mentok ya remason kowe kok gaya lho bojoku iki. Kire ya nyamuk ra wani menyedak. Nadian nganggo parikan kok ya. Parikan. Oh, parikan. Parikan. Yo, parikan iki judule gandak kerja. Pak, pariane pun liwat. Lah gini ora ngerti aku. Dari pariane wis liwat lah ngendi wong ora enek mau ki. Parian mboten niki, Pak. Wis diusung truk wis kok diterus. Oh, wis terus ki ra sida no. Oh, tenan to, nandur jagung resto pari. Karep Mbah. Pian. Biru kalau galau
ojo ditiru pecen sing prasojo. Matre mas Gunung Katur sedaya ingkang mirsani. Ayo, Mbak. Monggo Mbak Mega rada maju, Mbak Mega. Thank you.
Matur suhun Dek Mega. Mbak Mega yang cantik. Serba bisa ya, Bu. Serba bisa. Langgame nggih sae. Bowone. Anakku tewas tak sekolah nang luar biasa iku goblok. Gue lahir nang luar biasa kok piye to. Wis biasa wis iso pinter kok anakku ki luar biasa ora pinter. Mbak Mega matur sembah nuwun. Sing dianti-anti, sing diantu-antu suantene Mbak Mega. Mbak Mega, Mbak Mega, Mbak Mega. Nek iki mendrung. Dadine bruwet. Ngulok gak kurang. Hae dikno kok ya, dikno ngalah. Wonten malih. Monggo. Kula wonten malih. Lah nggih. Iki sing seragenan niki pun kula aturke. Dinten iki seragenke caping gunung saking Mas Kris juragane pasir. Nggih. Iki wau gerajakan Banyuwangi terus sing klasik siji mengke kula nggih nek goro-goro. Nggih. Okay. Iku sing klasik. Heeh. Iki pasti. Sugeng dalu Mas Da nyuwun lagu Gubuk Asmara ingkang nembang Mbak Mega. Wo iki engko nek goro-goro wae iki wis. Goro. Iya. 50 Mbak Mega, 50 Mbah Baut dan 150 kagem Mas Da. Oh nggih sembah nuwun aku akeh dhewe iki. Tok seket tok jenengku mau kesebut. Sampean 50 aku 150 ngono lho. Oh, kula 50. Heeh. Anu nggih. Lumayan, lumayan. Iki tak lunasi sih. Kuwi timbangane denan gadhap. Oh, dados penggalian to. Lha nggih. Gek lungguh ngaten mawon. Pakmu. Mas, pegatan. Bertanggu rondo sesuk sore. Saking Mas Sulistyo Cikandi Serang Banten. Heeh. Di pinangane Banten. Oh, dari Banten. Iki engko wae Gubuk Asmara nek goro-goro. Oh nggih, Gubuk Asmara iki tersake. Iki kerajaan Banyuwangi. Nggih. Di pinangane anu sinten biasanipun, Mas? Oh, Yunikan aneh. Oh. Iki sing Mbak Niken. Heeh. Jenenge padha aku. Nikene asmane Mbak Niken. Nah aku Niken satu, kene Niken dua. Aku Niken dua. Niken sia, kene sialan. Kok kaya ngono kok. Niken sia kok sia. Aku nesu lho, bali lho, aku bali lho. Ya bali ya. Yung kene pirang-pirang kok bingung. Bali ya. Aku ki sarah seneng Niken nenek. Lah terus, gaya aku piye? Ngerepmu. Kene kok nesu aku itu ringki. Mulior mulai nang endi urung tak tebus omahmu ki. Kemaki arek mule. Lah kok kene kok ora karo aku mung ngambrang memang sane iki. Sing sabar Mbak Niken, Mbak Niken ora entuk bali nang nggon aku wae. Lah niki bojo kula kok ngoten iki nggone kok ngono. Kula eleke Mas. Ampun purun kulian ming tambah masalah pun cekap niku mawon. Karepmu. Hae, tambah masalah kene arep jenengan lah nek karo aku wis beda meneh perkarane. Karo aku susulaya, engko nek bali ora entuk lawang lho. Ora entuk ya tuku. Dur lawange pira regane? 350, 200 entuk lawang kok ngancam ra entuk lawang. Tuku kaya wong tipis. Mangsane di duit le. Oh bar diparingi Pak Harno. Ya ngelingono ngelingono kowe biyen ngoyak-uyak aku arep kepiye to aku kok rumangsaku saiki gawe lara atiku. Biyen yo biyen saiki yo saiki, biyen ra urung ana saras. Lho. Nah saiki barang ngerti saras kok niken iki keduan aku. Dasare yo saiki rada mampu aku las detik.
Arek kepiye nek ngono kowe? Jur sumbar. Nesuwo, iki urung dibayar. He. Urung. Bali sik. Kerane wong nesu apa karo duit kalah. Monggo Mbak Niken siap. Monggo Mbak Niken siap. Monggo monggo Mbak Niken. Semen ya kek ya cok sisanya disini wong lanang kaya semen lho kok ngerti apa dana no semen kudune piye mbah kudune Niken siya piye Mbak Niken lujeng dalu kabaripun sehat alhamdulillah ini banyak sehat. Yang tanya kalau Mbak Niken siya itu aslinya mana oh nge kula asli saking Semen asli saking Semen nge ini kemarin Mbak Niken itu juara satu Waranggono tingkat katinggi. Provinsi ya Mbak katinggi jadi apa edwin leren sik nungguh kene yo. Men Mbak Niken siya sing nyekar iki serene sing nyanyi niku Mbak Niken kayak piyogo do mentel rien kentel rien lo nek nyanyi ora diiringi ya ora dadi to ya wingi tak iring no utah kok maksudnya diiringi iki nganggo gamelan monggo Mbak Niken utah ya dilap iya malah kelingan aku barang gue dilapi kelingan aku kelingan apa? Yang mobil dikira mikir rorak jeruk-jeruk toh nge pripon Mas Da iya nama mundutan gerajakan Banyuwangi gitu sekeng telutuh gedang gitu Pak Baut sing joget no nganggu joget iki Banyuwangi lho Banyuwangi lho boleh kini Banyuwangi kok orang cocok no ayo buka saron ya Oh,
apa mbak? Ayo bintang tamuku, ayo ayo. Ayo mbak. Bintang film. Bintangnya panggung. Film Duyul dan Mbak Yul. Boten bintang tamu ya podo mawon. Podo mawon. Kula niki nek matur bloko jane nggih. Saestu iki mengin sedulur sedaya. Dulur kabeh nek kok ngertos niku lek. Napa asline kula la wong garapan kula ming riku niku. Mosok tukang arit ning dhuwur kono kok dadi bintang tamu. Ya ampun, tapi yo kanugrahan nggih Bu, matur nuwun iki dados sing tunggal. Ya. Ngaret ngene ya Pak. Wedhus ya, ngereke wedhus. Iki mau aku ora sempat bukarang ya wit iso wae nyambut gawe. Lah terus tok pakane opo wedhus e? Tak online ke. Ngendi ana online kala jono. Paling ora nek online ki ya barak kaya klambi, kaya sepatu, ngono kok online kok. Mosok wedhus kono kono klambi. Oh, kala jono. Online kala jono. Tas e malih. Mangga. Iki ya iki karo sapa-sapa penonton streaming sing padha bengi iki dono barane nggon suatu tempat sing cerak iki ngeten CV aku lho. Heeh. Turene nganti kepuyuh-puyuh mbah ngoten. Nggih syukur aku. Sing mirsani nobar wonten pundi Mas Dalang? Teng cerak griya kula ngomah kula sak yo ngelipar mriku nggih. Ngelipar dan sak kiwa tengene. Warga masyarakat ngelipar. Iki semanu yo do mirsani sareng-sareng matur nuwun wilayah sak kemawon ngaten mirsani. Jenengan mirsani sedaya wonten dalem. Ngomah ndelok bojoku. Ning ora iso, ora iso nonton streaming. Mergane? HP-ne kurang 3315. Mbaya ditukokke lho jenengan iki tanggapane laris lho kok ora. Wingi niku kula tukokke. Heeh. Boten iso nganggu. Lah opo le numbas. Ning tukokke ono HP anggar dipencet meneh. Ayaya. Kok iso nganggu kepiye wong gudulanan putune kek iki. Hae ndak meneri kok bojoku. Ayaya. Nah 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 nah. Wis ra popo bojoku era salam-salam kagem Mas Pur Taruna Mebel Sajen Klaten Wilujeng Dalu nggih sembah nuwun. Iki diwaca iki sing iki Mbak. Nggih, pundi? Ayo Pak, kene Pak cekak-cekak. Bumbung kula tesih iso maca niki. Sing ngisor iki lho sing ngisor. Sing ngandhap. Saking ngisor iki to Bu. Digoleki maksud sing ngisor iki sing tulisane ngisor. Saking umine Afiah. Heeh. Umine. Umine. Umi iki dadi ibune. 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 Umi. Umi. Umi iki ibu. Iya. Saking umine Afiah. Mugi-mugi Mas Da dan kru selalu diberi kesehatan dan keberkahan. Amin. Sampun transfer 100.000 buat Mas Dalang 80, Mbak Niket 15, buat Mbah Baut 5.000. Rapot. Cuma itu menurut tanggungan masing-masing. Menurut amal. Tanggung aku enteng 5.000 wis cukup ya wis anane. Nih. Matur nuwun. Omine Afiah. Kebutuhan. Eneng kowe ora ana. Ning luar luar biasa sing mirsani wonten mriki saking kowe Mbah Jubel enten. Halo. Halo semuanya. Alhamdulillah sing mirsani luar tenang mawon mangke wonten pembagian geliga dados ingkang pegel-pegel sate mawon. Mesake lho jumeneng wit sonten lho Bu. Ya saking luar biasa. Remening penggalih mirsani. Niki napa ingkang badhe pun pinangkani? Dicaosi dadi ati. Jenang gula, jenang gula. Jenang gula. Sing nyekar menika Mbak Anggi. Oh Mbak Anggi, yes. Yes. Mas Roki langsung yes. Bu aku mau sing kae wani ngono mergo Mas Roni ra mangkat bengi. Oh. Aman. Mbak Anggi, mangga. Ayo seperti Mas, kanca-kanca. Iya, seperti Mbak Anggi kene tak tulungi, Nok. Angkatin, Nok. Jadi Anggi. Alhamdulillah sehat. Sehat no. Kondur pripun? Kok ngoten iku lho. Nek piyayi kok lek ngendikan alus. Oh ngomong terus pundi kabari? Lha kok dilalah kobongan no prantek-tekan kowe. Lah kok tetekan piye, Mbak? Kobong. Tulung. Nenek mah kula kobong. Nenek maling piye, Pak? Maling. Maling, aku malingnya.
sok ngece. Malah manja nggih Mbak Niken. Mbak Anggi, asli saking pundi no? Kula saking Semanu. Mriko nika. Semanu. Yo iso kudu. Desane rung sida nikah. Lah kok iso? Pacar, Jo. Rung sida nikah rejo. Iki jek pacar, Jo. Tasih sekolah kuliah. Kuliah. Kuliah wonten. Padha. Wonten kampus. Iya nang kuliah kok. Kok teko-teko namo. Nek kene kuliah ki genane nang kampus, nek jenengan kuliah ki ana tegese. Kuliah subuh. Kuliah ki mikuli uyah. Kuliah ki mesti nang kampus. Nek nang kampus ora mesti kuliah. Nyatane aku 3 tahun nang kampus ora kuliah. Napa? Dadi dosen? Ora. Guru-guru nang kono? Ora. Dadi mahasiswa? Ora. Lah ngopo? Dodol ronde nek ngarepane lho. Ora kuliah aku ya. Wonten pamundutan jenang gula. Jenang gula. Saking masuk. Kene nak, kene nak prati kene. Langsung apa di bawane? Wah ya nganggo pemanasan sen aja langsung nok. Dadi sik mirengke iki. Nah. Kapan ya Pak awakku iso rengik-rengik semono? Iso wae anggere kowe tak tinggal rabine genah dadi semini. Tegamo. Ayo diet iki ngono kuwi nek kotene pengen kuru. Nek tinggal rabi meneh ora diet. Nah. Diet. Gantung. Iya monggo. Napa, Mbak? Ninggoy. Kekarane. Mas Roni ra mangkat. Memang. Nanti di cembal aku mau. Wih, so ngono kuwi pek enang gara. Lah iki. Yo ra fokus ngrungokke suarane Mbak Anggi nganti cempolo kuwi ngamur sing siji. Oh lek jenenge bersatu kuwi. Soale mau ngasto cempolo loro maksude ngono. Lah iki lho nggih mau kuwi amur iki nang kene ngono ayo. Padahal ora kangsen lho kuwi. Ora. Gumun aku Rudi Anggi iki. Mengo sithik suarane jan. Bojoku mengokur. Aja diganggu to Mbak Anggi lho dadi watuk-watuk to. Among ati pawi. Ganggu sapa? Lho, patuk meneh to. Dasare. Batuk. Batuk, minum karo panas. Tapi meneng wae sih kayak guguyu. Angsal apa ya, Mbak? Biasa, tak nongki. Atau saya nem toh?
tan kena ati numbes arto. Dan suantene Mbak Anggi mantap, nyamleng tenan. Kayak ditanggap ke ya Mbak? Oke bolo? Gak bahaya tak? Monggo Mbak Anggi. Ayo ditanggap ke Mbak Anggi. Tenang dulu monggo. Tenangku anduri apa ngono dadi iki malah jagongan dhewe kene Pak, kok malah do jagongan wedangan wedangan sik ngancani Mbak Anggi lho. Yo ora ganggu tegese iki yo awake dhewe ngancani. Tak weling pengen buka to nek entuk bagian seski kok tekan omah dijolke ndok. Wong kok litung entuk sekilo iku. Ndruk kono. Anggi cek cilik. Ayo nak Anggi. Ayo nak terus kena. Yeah.
ayo. Pa. Cantik swantene yo alus kumku bubute ne yo alus kitir-kitir ayo aku yo Pak nek Duh. Nyanyi yo kitir-kitir untung sing ngomong kudu iki mboten no tasih malih menapa mboten oh tasih malih oh nggih iki sampe ta iki oh iya pas tengah pinten iki lagi setengah pitu jame iki lho jame kok jare disepil jame disepil ya, bingung sepil sih iki malah disepil jame Pak rego piro sing tugas ning endi alah dicepat iso to ha kok jamku ngunci to jam apa dasare mati jam Mas disu mono jam kek dagelas eh jangan salah Mickey Mouse ya ini Arandala. Ini termasuk apa Endos. Terima kasih dari toko Kinara Baby Shop. Kinara Baby Shop. Yeah. Pokoknya aksesoris-aksesoris luar kita, biasa. Alhamdulillah. Nun sewu beskap cariin jenengan ngoten niku saking mriko. Niki anu. Lah niki ki spray. Gek niki ki korden. Lah amit sewu sing diagem niki nggih blangkon niku turan umbul-umbul. Mulai gepon pas nek mboten enten regane areng. Kowe lak gawean bulu to, Mas Ratno le mulungi wetengane. Gur dilurak-lurake bulu. Menapa menika tasih wonten menapa? Wong kawal bantal kowe. Mboten napa-napa. Kawal bantal yo aku kan terus matur bola-bali nderek Mas Dalang ki paling ora sesuk ki yo nganggo sing leb-leb ngono lho, Pak. Bu, wong urip ki dijumbuhna karo kan. Umpama uripku kaya ngene, kok aku nyandang nganggo sarwa mompyot ora pas. Oh, apik oh sandangane nek bebudene ala. Lho mending sandangane sakanane ning bebudene iso luwur. Alhamdulillah bojoku sadar. Kowe iki yo rencana lagi. Padha wae tiwasno wis tak alem-alem. Ya yo rencana lagi. Sementara iki belum bisa. Ya. Ayo me. Nek nyandang aku ya aja dilokke. Menapa ingkang pun kersakaken Mas Dalang? Oh nembe ngunjuk. Ngersakaken jog. Nggih. Lah wis gek tak nruske lakon. Nggih. Oh pun. Heeh, oh jam 12. Alhamdulillah. Durung, Den. Oh dereng. Iki kepi. Ning yo manut dhewek. Nggih. Santen, santen mawon Mas. Lewung, Mbah. Oh, lewung kroncong. Aku kroncong. Lewong, lewong, nggih. Sareng-sareng. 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 Oh iya. Yeah. Sing ginjal-ginjalan nang kono sampean karo Mbak Niken. Oh nggih. Nggih, nggih. Lewong, lewong. Lewong. Sing ginjal-ginjal kula. Nggih, aku. Lewong. Lewong, lewong pacul-cul, gundul gundul-gundul pacul. Lewong. Monggo. Ayo, ayo Mas Kipul, jadelke men Mbah Baut kiprah. Oh iya. Was, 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 Hey!
wis dadi iki. Mas. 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 Tali mati. Lanti. Nika bojo kula anggrian udah ya ampun. Ya ampun ya ampun gene ku ya tegel mangan hasilku. Ya ampun ya ampun. Lanti piye? Nika. Lah pundi? Garwane Mbah Baut asli enten mriku. Lah pundi? Jaremne mau ora melu.
berarti Lanti, Mbak. Mau ke ngematna aku saya suwe saya ora tegel ndelik. Wah, iki eneng anggaran kamar mandi. Diragane kamar mandi krakal. Maaf ya, Bu. Sing los wae. Piye-piye wae sing paling apik tetep kowe. Wah. Lah terus aku nomor 1. Kudune iso mbedakne nek aku ki bojo panggung kae bojo asli. Lah ya kono ki kurtene ora tak nomeri. Nek aku bojo sing kepiye? Kowe ki bojo sing tanggung golek dhuwit. Nek sing kae? Kae sing ngentekno dhuwit. Ngecake. Berarti aku tok perbudak-budak-budak. Oh tidak sayang, kita kerjasama. Bu, besok gue blonjo ning Wonosari. Ditampani hasil wong lanang. Iki 20.000 cukup beras setengah kintal ya. Setengah kintal kok 20.000. Sing penting wis ditengeri aku ya. Juragan Harni Pak Darto matur nuwun juragane kamar mandi. Nggih. Kuwi iki aku duwe dit 5.000. Cah loro to gek turah 1.000 kuwi ora iso nusuki gurkon nguyuh meneh. Bah niku turah 1.000, kula mboten gadah susu. Lho kaya pripun? Mang pipis malih mawon. Pak Darto. Wah nek bojoku kula mriku jenengan tutup kamar mandine. Iki nek ora pipis rugi. Bah ning kok kur 1.000 tanteni setengah jam ora pipis. Wes trimo ta ikhlasno aku. Ya teruske mangga. Ngendi ki mau le bunge? Sabda. Sabdo. Nun rapene. Ayo kira. Sabdo, ning buriku Pak, ning buri. Assalamualaikum. Hai sis. Kamu kok enggak ngomong sih kalau mau pergi? Sis, dibawa dong. Ini demit ngendi ya sing nganglope. Halo sis. Halo. Kemarin berangkat arisan enggak? Aku mau putus dari teman-teman. Kenapa? Masa arisan 20 anggota kok yang datang cuma aku sendiri? Terus? Ya terpaksa tak kocok sendiri. Terus yang keluar? Ya ya aku sendiri. Kok gak ada yang hadir? Oh yang dapat arisan ya? Iya. Terpaksa ya udahlah. Besok daripada biar berangkat semua. Daripada acara arisan ini ditunda. Ya sudah tak kocok sendiri. Terus aku gak keluar sendiri. Sudah. Jadi minggu besok di tempatku ya. Terus ke, ayo terus ke. Sabdo. Ayo go Sabdo. Sabdo kali Go!
bojo kula anggenipun caos panglipur wiwitan ngantos pungkasan nggih bilih keladuk atur wani kurang deduga nyuwun agunging samudra pangaksami sami-sami kang baken nderek ndedonga mugi margo masyarakat mriki tansah pinaringan ayem-ayem tata titi tentrem rasa pamit sik lah ngopo lah kon ku diwetno bocah-bocah yo nek blangkon kowe ora apa-apa iso bali gur nek sesuk gak enak. Piye apa kathok sing diumpetke kuwi bahaya. Bu, blangkone nek nenten ngandhap rene iki, Bu. Ora. Ora enak iki. Tok dileke ngendi, Nok? Mesti ku njaluk tebusan. Wes men, kok men, kok tak yasake. Nek ora bali lho. Nggih, ngambali atur, kata lepat nyuwun pangapunten bila itu kembali bali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, wi, terus silakan. Ayo, Mas. Ya kaya biasane, heeh. Nderekaken Mbah Paut kalih Mbak Niken. Nggih, matur sembah nuwun. Wis ora usah digetuni diikhlaske wae. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki sing anugraha. Wae laruhi para pemuda dalang sak nuswantor Al-Fatihah. Ayo wit terus kelakon. Ayo Mas tak dirake. Wulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati. Ramane Sayyid Abdullah. Ibune Siti Makkah lahiripun ing Madinah madeg Rasul.